berusaha ngendek. Ya gak iso sing salah kon kumpulanmu bendino. Salah apa aku? Sano Taji. Lah iya, aku bojone Taji situk-situke gak ono maneh. Liyane iya gak kira gelem ambek Taji. Aku gak wani ngomong. Tah, kayak ono tah. Gaspol, jangan. Gaspol, jangan. Kace. Gaspol, jangan. Gaspol, jangan. Ngarepun. Gaspol, jangan. Penoy kate nang ndi? Sakno. Amen. Sampai diwangi ngamen lho. Gaspol, jangan. Kace. Jambek iki kon niku. Ngamen ngene iki gawe apa? Ngamen ngene. Lho gengi ngene bojo to. Waduh, Cak. Dibelani koyo ngene. Dulu aku senang padamu. Aku. Ampun. Meneh tak apalne yo. Dulu aku senang padamu, dulu aku memang senang. Ya. Bang mabuk awul. Dulu aku senang padamu, dulu aku memang senang. Ya. Lho lali. Lho. Waduh, Cak. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya. Sekarang tak mau tak blok. Ndasmu buta. Susuku disatak. Peno iki lho tak kandhani. Apa? Urungno peno. Ngamen. Megerono. Oh tak idoni kon kok lho ya. Cak, gak percaya cangkeme rasa, percaya cangkemku. Heeh. Sampeyan koncoku ket SD. Iya. Sampeyan mambengi gak? Aku lagi kosongku. Sampeyan lho, gak ngipi apa kok mambengi? Gak ngipi. Aku tak. Gae. Gak ngipi. Gae. Cak. Bojo peno saiki mlakune menggo. Aku gak menggo kenceng terabak lontor. Cak, bojo sampeyan saiki sering goncengan ambek wong lanang. Oleh goncengan mergo aku gak enek nunut. Cak Taji. Bojo peno saiki kuwi serong. Serong. Serong apa? Serong. Menggo. Aduh, Serong angel. menggo. SDM piro arek iki rek? Nah, ngono lho. Oh, bojoku ngono. Heeh. Iya. Karo sapa? Hah? Cetane bojo peno saiki iki digendak wong. Wanto. Kan ngomong hemane tak cuwar kok. Ayo ngomong hemane. Kok malah mbok batok brengose lak merotoli. Kan arek. Wanto kurang ajar mbek peno. Inge bojomu yo tak elingno. Tajiku koncoku kok sampe kok gendana mbek Wanto padha koncoe. Dadi Wantoku janging gendak bojoku. Iya. Saiki. Iya, Cak. Aduh. Mungkane ditinggal gendakan. Umume wong lanang Heeh. nek bojo digawa wong isin, Cak. Isin. Bang urip mati yo ae. Iya. Panten. Bener omonganmu. Iya. Bojo sah digendak kanca. Belani. Pasti tak belani. Ya kudu ngono. Bojo senene surat rek. Lah iya. Oh, bojoku gendak to. Iya. Kate gendak. Iya. Ya bata. Loh. Kene metane tengah dano. Mulai meneh kon ojo gawe celana, ganti daster kon. Aku sing kancamu gak trimo. Iya. Lho, awakmu gak trimo? Gak trimo. Kon gak trimo? Gak trimo. Wah, aku yo gak. Ya bang. Kon wong lanang apa jiji? Belani kon lho. Gak ngurus saiki bakon bongko, bojomu digendak wong. Tuwas aku metenteng ambek tak belani tawuran iki mau. Nyisya. Belani Sawangane aku disepelekno bojoku. Ngeser ana. Kon nek gak kuat ae wangi tawuran. Rono, kon rono. Kon rono. Ayo nyisya. Hei, kon kono.
Lho kono kuno. Ya apa sih? Kono lho. Cancuk cerewet. Kono kono. Kono. Aku nduk kene. Lagi ini. Sik engko dhisik. Peno saiki gak usah budal ngamen. Mulya. Heeh. Iki mang bojo peno wis janjian atik gawe kode. Nggih kode apa? Heh? Kode pokok ngene. Nek peno ganduk oma, Heeh. wanto iku engko bengok ngene lho. Tir. Ingat bojomu jawab tur. Berarti bojone gak ono. Berarti peno ganduk oma. Oh, ya terus Pokoknya ngono mau. ngono ku Mang. Nek peno nduk oma, wanto muni tir, bojo peno gak jawab. Oh, kok pinter awakmu? Tir tur pokoknya. Itu aku sing pinter. Kono. Oh, kono ya? Iya, aku nirono tok. Kacau, jembek aku kono. Ayo cak. Tak sumbarane. Sumbarono. Sumbarana. Lah, nek sawane to kono. Kudu aku. Wanto kono. Iya sih. Kon kate menten nang Panto ta? Aku Darmanto. Iki tak sumbari. Lah itu Darmanto. Lho, nanti kan mari. Lho, Oh, lah iki. Sumbarana. Nah, iku lah opo iki? Inga mau yo ngomong Meki gak iso ngadeg. Jeneng. Mangkano inge iku selingkuh. Kon arep iki? Karep. Apa yang ngono? Emo. Arep. Aku duwe. Tahu yo cocokku kan. Nih Bang. Kok lah ini tokone kaya lanang-lanang jene nek kon. Kau nawani gawe ngetur bojoku. Kamu pira perkara, Dek? Aduh, wedi aku cak. Aku yo yo. Aku wedi cak. Kon wedi? Aku yo wedi. Lah kita kok lanang jene lho. Toh, ana lho kono. Yo. Gethuk. Petuk tak mateni. Bakul getuk tanteni. Ya! Sabar cak. Cak. Pokok jono urusan polisi likno ae cak. Sabar. Saking ngedere. Ki mek ngamuk ya ngono setruk. Oh, kano to. Ya! Nyekel sare lho. Mlaku Polane ngono, Cak. Kaya wong Pajiku kondangan. lak wong komedian. Iya, iya. Dadi ketokane ngono ku ketokane jelas ngamuk. Ditutno. Ayo didelok wong gegeran. Ngono ya? Ayo. Ayo. Yo. Nek sambele kaya kewedangen aku iki kok. Oh, bapakku nek rumahan apa nek gegerku babras. Ana kloso ta, Pak? Hah? Iki lho aku nek tranyap-tranyap lho, Pak. Lah ngene iki kok ora kaya gegerku bonyap kabeh. Iki
wis jam piro? Jam piro, Bu? Wis enek jam 09.00 ta gorong? Cek jam 8 sih. Monggo. Utang duwe. PL anu pulsaku PL entek. Utang duwe. Heh, Heh. aku gak ngutangno dhuwit. Ayo tanya. Ganggu wong ae. Ayo tak gorene. Anu PL. Min, Apa? aku gak nyekel dhuwit gorong dikirimi dhuwit ambek Taji. Lho, ya larang boleh kowe lho yuk. Gak ono. Oh, ajane mleki kon. Ambek kamu serene. Jam 09.00 kurang 10 menit. Nah. Gak tuku tisu basah. Aku Body. Hah? Body. Labene. Sik, tisune tak obokno. Apa boleh, Cak? Apa boleh? Wah, nyambut gawe rong wulan gak mulai ya. Ayo kangen no. Loh, lapo mulai? Kan ini mari kangen-kangenan. Ya, anggitmu. Lah, taulan gak ro rupane. Rupane iki ngalih apa? Ayo tak terno meneh ku wayahe bayar. Terus. Oh, jelas iki. Dek, nang pasar. Bener. Kacau. Meneh ku wayahe bayar listrik. Cicilan mekar. MBK. Syariah. Bahkan duwe syariah, bahkan duwe saritun. Ora ngurus. Kok wedok senengane utang, ngatok nopo lanang. Lho anane utang itu ya boto. Lah bocah yang ngenteni wong lanang nyambut gawe gak dinteni kok utang. Kok utang wong nyambut gawe ge nyaur. Wong lanang nyambut gawe maneh. Lah lek kali ren apa ngenteni wong lanang. Ayo budal. Duh, Iki piye iki lho? Iki piye iki? Lah kok ana budal nyambut gawe duwite tidak bayar meneh. lah masa delok ngene gorong kok budal. Ah tak terus. Nanti. Lho nang pasar Singosari kono. Mah, Meneh ku pasaran rame. mah, bukan nenek sing barong. Karo bojone jondan-jondan, tak kiwa apa kon? Lho sampean luwe ya, Cak? Luwe ya? Jek marek kok. Oh tak kene wedang gula ya, Cak. Ora kena kenceng gula. Sampean biasa lek kesel kan ngombe wedang gula. Tak tukokno gula sik ya, Cak ya. Aja tukono gula. Aja tukono gula. Apa? Tukono tirtur. Kacau. Oh jelas iki. Jelas iki. Rene. Lah kan mang aku ndok kene kok rene-rene lho. Lho. Kamu harus apa iki? Kamu harus nurut karo wong lanang. Lah terus aku gak tau nurut tak karo wong lanang. Heh? Kon menggok ngalor, menggok ngidul, menggok mendhuwur, menggok menisor saiki. Lah lek aku gak menggok, ngalor ngidul gak menggok, iso-iso ketatap aku. Masih mah aku lho ana lurus iki lho. Gak iso-iso ketatap iki kok cagak. Karo wong lanang plak-plek. Ana budal. Dadak Loh, iya Cak, aku lali. Gorong tak sampe nang sampean.
Ana ngapa? Ana ngapa? Pak RT, iku wingi mara rene. Ngomongi ngene. Bu Taji, nyuwun tulung nggih, benjing Pak Taji lek mantuk kangen ngrewangi jaga. Ngono. Awakmu terus. Nggih nek saged, tapi lek mboten saged nggih ganti sampean. Sampean gak iso ae sampean turu tak ganteni aku ya. Iki jelas kok kono ditir. Kacau. Iki suarane apa? Iki ngono suarane motor. Ayo kowe nggih. Iki ane susu teko. Kowe kepingin. Aduh adem rek. Gak oleh ngombe ngene iki. Lho, awakku cek lemu. Aja ngombe ngene iki kurang murni. Mek ku ae sing murni. Iki murni. Dhewe tak sedote. Nek gue tak semprote raimu ngono. Tak kandhanane Pak RT dulu yo. Ayo. Anu bojoku. Alah. Wis katik akan sekarat tak utat kita bongkong kok. Lho, ala iki mang aku dikon ngewangi kora-kora Pak Didi. Ora, Pak Didi wis duwe batur kora-kora. Paring awakmu kora-kora ngene. Bekadang jangan bekadang. Kowe teko buri. Anu Pak Didi ngapunten nggih. Kula boten saged ngewangi. Ayo keliwat tire aja. Ren. Tak omongi. Awakmu saiki. Lho, kurang dapat tamu. Apa tamu entek? Masih berlamu ke diapakno. Lah kok aku dicokoti lamu. Lamu gak ada untung kok cokot. Aku mulai digigit nyamuk, terus aku alergi. Gigit ada untung kok. Aku kan alergi. Alah, iki ngono suarane apa? Jelas bojoku keroken kok kan. Iki ngono suarane kapuk. Lho. Saiki awakmu aja katik neh aneh. Apa ndak ludul iki? Wah iki kacau iki. Wong gendeng diterus-terusno nih. Ayo nanti. Lho. Kan kok kate nanti kok gawe ngene bareng iki lho. Iki mang ngono garing, kate tak lempit. Tapi saya Bu ngomong garing tak coba. Nggih. Janganane dawa niku telepon-teleponan. Lho nggih temenan ngene. Aja ngarang. Halo Mas. Halo. Sampeyan ndok ndi? Aku jan ndok omah ya. Engko tak anteni ndok ngarepe tempe LN ngono ya. Ayo. Kula jane lho. Ayo. Kontene ndok ngarepe Sampean wis enek seminggu. Ya toh? ya. Kok tabimu lagi. Lha kan. Alah, lali soalé. Alah, aku oleh saweranku rutuh iki rutuh. Terus rutuh dijike asu. Sablah. Iki ngono jenenge sablah. Tapi nanya gak ada bange, mama. Kedasan iki. Iki ngono mang mari tak pepe, garing kate tak lempiti. Ya Bu ya? Ya Bu? Loh, ana wong wedok-wedok kaya ngene iki masa gak percaya. Loro Bu nggih. 100. Gajah. Iki ngono semak jangan. Iki ngono jangan ditur. Terus aku ngetur bapak.
Ate nanti kon ngene bareng iki. Iki kandhane kan tak lepet. Lempet-lempet. Ora apa-apa dilempit. Kok nduk kuno anek tisu. Iki mah ngono mari mangan sate ayam sambele logur. Ora ngandel. Gak ngandel wis. Gak ngandel. Gawa selek jangit. Aku nyengklak teko mburi. Iki sapa? Kacau. Jembek aku. Awakmu nggawa sewek nduk. Njaba katene lapo. Aku kate turu jaba nduk jero ongkop. Gak oleh. Sing gak oleh sapa? Aku. Lah kok oleh kok? Lho. Kon kok ngekel ya? Lah napa Mas aku ngakel? Napa? Hah? Ya ini kowe ada apa kon? Gak wedi karo lanang ada to. Tak wedi karo raimu. Hah? Iki ngono jane tuke. Kayane hiut. Bareng aku petuk kok kaya kekku. Turu omah. Oh mandi. Jero omah kono. Lah wong iki lho panggonge lodro kok turu omah iki lho. Goblokmu peteng Iki ngono ludrukan. Lah ya, lah kok kon turu omah iki lho. Lah iya ludrukan. Aku turu kene, mlebu. Aja, kok majak turu omah. Kudu turu kamar. Wong lanang turu balik. Lampune peteng aku gak wani. Peteng kudu disumut. Turu jero. Moh aku moh. Mau jawab aku ya mau. Lah nek padha moe. Ya wis bapak tunggu ndok kene. Ya ayo turu baloro mah. Wong kok soke Kok bantah sih kon. kok bantah. Sebatange kon. Arek kok anyel tuturane ngene. Arek rumah kamu tantem. Turun. Jangan cuilan ngetire kok. Temen nek. Hei. Awakmu aja lunja-lunja. Engko rontok kabeh. Aduh. Awas kon. Kok gak sida lan kene kamare. Kowe kok tuturane angel temen. Ngene iki aku kereng sampe kentek. Jawab. Ada tekus. Ada tekus. Nanti. Lo kono nduk kamar. Iki ngono dudu tekus. Apa? Bekakase kanca nyuwel. Ana tekus cak, gak wani aku. Gak wani ya kono. Kok biasae piye? Padha gak wani. Jajana aku dijono. Iku kok sitok adek. Mang susuku ilang. Nah, kandhane nggak ada. Hei, aku oleh caweran tanah. Kok balik. Rasakno kon. Nek ngono bener. Omonge go okta karo rasa. Dadake siap kaos. Tisu lu kadung siap. Asu kok wedok ngono iku. Ditenol lho, konkot ego sampean. Piye jan aku nangkep karo aku. Tak turunan ndukin. Loh. Jamu sawe kok angel.
Aja muni mate aku wedi. Kancaku wis mate kabeh. Karek aku tok. Cacak. Rubuh. Ngene yo yuyu tek. Lah iki digawe gerak cepat kaya roto iki. No! Tambah gede. Kok saya yakin. Yasin saiki gak omah nang Kalimantan ngono. No! Tambah gede. Kok saya yakin. Yasin saiki gak omah nang Kalimantan ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin doh. Kacau biru. Loh, kok. Kacau. Kita bledang. Nang panto dadakno ale sing ngadan. Opo Godi, aku dicawer ping 3. Tapi digawa sablah. Duh. Kecelep bojone tangga. Aduh. Sayang, sikilnya kamu kok atos? Oh, gak apa-apa wes, paling mangisuk mari tandur ya. Gak apa-apa sayang, aku masih cinta. Sabar Saipul. Kamu kok marah-marah sih Saipul? Habis ini kamu tak kei. Saipul sudah nggak tahan geler. Aduh. Baik-baik Saipul. Sepatunya saya copot dulu. Gue gak ngerti. Saya grogi. Sogol dilawan. Sogun dilawan.
Iki apa? Iki Saifulku. Lah iki Saiful Kanjeng Ngono. Saiful bin Maun. Ngene kelakuanmu. Nur. Ayo, aja ngono kon menendang. Iku lu bojoku. Lah kok doyan kon? Agak doyan apa bojomu? Iso Iki lho nang ditur. Enak iki tur. Iki enak turun. Turun to. Ora pancek. Harap iki lho. ditirah. Turun iki weh. Saglon Saiki Saiful. iki apa iki to? Saiful. Walah. Dibuka. Oh jadi buka. Aja nyalano wanto tok, Ji. Wis wanto Tergantung bojomu. Saiki bojomu celukun karepe ya apa? Wong duwe bojo kok seneng karo wanto. Bah. Ayo kene. Bojomu lo menggoda. Diam. Aku tak ngajar bojoku secara jantan. Ngono bojomu iki. Kene. Karepe piye? Kon tak tinggal nyambut gawe nang Surabaya. Kon kok semayanan karo wanto tanggamu, Kepantesan kon iki, Wes ah. Wes ajarane yo. Aku ngene iki, botoku kepengin ngelekno sampean. Aku mbek Wanto gak ada hubungan apa-apa. Lah ujune kok semayat tidur. Masalah tak gawe ngono iki botoku sampean cek sadar, sampean nek kadung golek dhuwit gak mikirno bojomu. Wong wedok iku gak butuh nafkah. Batin tok, lahir itu juga harus juga. Batin, lahir, batin semua itu harus ada. Wis ngerti karepe Dadi bojomu. bojoku ki kudu Ya njaluk nafkah lahir, ya njaluk nafkah batin. Sopo iki?